Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Ya. Di sebelah kanan, ini kanan ya, kanannya pemirsa atau kirinya? Ya. Yang pokoknya yang sini itu bernama Anting Lambang C. Salam kenal Bapak Ibu guru semuanya. Ya. Anting gemoy ya. Anting ya, sekarang besok habis lebaran kurus insya Allah. Ya, sekarang julukannya Anting gemoy. Ya, Anting ini sekolah di ISI Yogyakarta di S1, S2-nya di Universitas Negeri Yogyakarta. Sudah selesai S2 ya? Alhamdulillah sudah selesai. Oke, kasih keselamat dulu untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta. Selamat malam. Gaya nih. Cara genset dong, ini banyak sekali ya teman-teman juga yang masih kelahiran berapa ya kalau sekarang tuh anak-anak SMK sekarang kelahiran berapa kira-kira? 2006 2007. Oke. Benar nggak? Wah benar. Ya, kamu kasih selamat dulu. Baik, saya salam sekali lagi ya. Tolong dijawab ya teman-teman semuanya. Yang keras ya. Selamat malam semuanya. Ya, selamat malam untuk seluruh teman-teman, Bapak Ibu guru pendidik, tenaga pendidik di sini, dan seluruh tamu undangan yang dihadirkan pada malam hari ini di SMK Negeri 4 Yogyakarta. Saya mau ngucapin selamat ulang tahun untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta yang keberapa? Ya, Pak Dune ra ngerti deh. Makanya terus ditakokke. Saya tuh mengetes teman-teman di sini semuanya. Yang ke-50, semoga tetap konsisten mencetak generasi muda yang luar biasa. Amin. Amin. Amin ora? Ya. Kok maksa toh? Ya, terima kasih juga untuk seluruh para bapak ibu guru yang sudah tulus ikhlas mendampingi teman-teman semuanya. Semoga ini menjadi amal jariah panjenengan semuanya. SMK Negeri 4 Yogyakarta. Ulang-ulang, jaya ya. 3 kali. Jaya, jaya, jaya. Gitu ya. Oke. Oke. SMK Negeri 4 Yogyakarta. Jaya, jaya, jaya. Tepuk tangan semuanya. Ya, di ngapunten nggih niku matrape. Sindan Sudah. Iya, terima kasih jadi semangat ya. Ya, sebelahnya ada Agnesia Nandasari Nuring Tias. Nggih, menika kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya, kasih doa dulu untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta Mbak Agnes. Diucapkan selamat ulang tahun yang ke-50 menika ulang tahun emas ya KL. Ya. Alhamdulillah. Semoga SMK Negeri 4 Yogyakarta para siswa-siswinya semakin berprestasi, nantinya mungkin bisa menciptakan lapangan kerja untuk banyak orang.
Iya, dan Bapak Ibu guru semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan tugasnya. Seperti itu. Terima Ya. kasih. Oke, sekarang minta lagu untuk kalian berdua. Kak, adik saya juga alumni sini dulu. Oh ya? Iya, dia Tahun? di Busana, aku lupa namanya, Aning Ditya Sandi Moneka. Oh ya, Ya, alumni sini sini. pasti banyak sekali karena banyak sekali yang sangat berminat untuk sekolah di SMK Negeri Iya, 4 betul Jakarta. sekali. Yeah. Lagunya Apa? bisa duet ya, berdua ya. Oh, bisa. Bisa. Apa itu? Lagu Langgam Sing Apik. Ayo, rembuk. Oh ya. Langgam se alus rien, Mbak Alus. Lisa. Oh ya. Pelok 6 ya. Kasih dulu bawonya Mbak Anteng. Oh ya. Gentenan Pang. Koraja Rinoso. Ya, gantian ya. Dari Anteng dulu, monggo. Ayo Pak. Ayo Teng. Rinoso. Rina sesayoka rasa Nah ini, walaupun memang tutur katanya kadang-kadang itu agak blok, tapi suaranya bagus Mbak Anteng ini. Ini pancen saya sebenarnya hanya di panggung ini belum sepertinya. Ayo lanjut Teng. Mbak Anteng menika putri Tulungagung apa Kediri? Saya Kediri Tulungagung. Oh ya, Kediri Tulungagung. Nggih, Jawa Timur ya. Inje. Nggih, tapi sekarang udah tinggal di Jogja ya. Inje. Ya, sebelahnya ini Putri Sleman. Awalnya Bantul. Monggo Mbak Alex coba. sisihmu Napase lho dawa-dawa kabeh. Nyimpene ning endi? ana nggone simak baik-baik, akan cepat-cepat opermek ya. Anteng. Yen wis rina Agnes. enggal ratri Anteng.
mudano liya tresnani lahir Agnes. Anting. Agnes. Anting. Agnes. Bareng. Ngene iki. Carane SMK Negeri 4 Idol. Tidak usah tepuk tangan Apa lah ngopo lagi saking tanpa seneng. saweran. Sinden nek mikire sawer. Nah, ora aku gur guyon. Nah ya. Memanik ya spesial untuk SMK Negeri 4. Monggo. mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindholan nokang langkon maneh
mulai corone baterai AA, Anting dan Agnes. Nah ini dia yang kita tunggu-tunggu. Matur nuwun niki mau persembahan dari Mbak Anting dan Agnes untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta. Wah iki sing dinteni sapa? Iya bintang tamu. Nah dhewe iki carane gawean wong lanang dilakoni karo wong wedok. Dadi dalang kuwi biasane lanang dilakoni karo wedok, dadi wong putri tapi nglakoni gaweane wong lanang. Nah sing iki apa? Wong lanang nglakoni gaweane wong putri ngono. Kok iso lah ya? Kuwi ngono-ngono kuwi ayu kaya ngono. Nek didemok nggon janggute ngene iki ting cekrik. Kok iso ting cekrik lah ya? Kandhane kuwi mau engko wis ben dijelaske dhewe. Minta support kanca-kanca yang paling meriah ya untuk kedua mempelai. Kedua duo sinden kita Mimin dan Apri. Wilujeng dalu Mbak Limbuk macange. Inggih. Sugeng dalu Mbak Limbuk macange. Sugeng dalu. Ki Limbuk cange sopan banget ya berkebaya. Loh. Ora. Iki cange Elisa. Limbuke limbuk Tati. Oh. Ayo iya. kita. Oh, sesaat ya gawe wayang dhewe. Gawe yo. Apa Petro Robago? Pedok kok iya. Nggih, sugeng dalu Mbak Inces. Iya, selamat malam. Luar biasa dalu menika saged sinangan sowan di SMK Negeri 4 Yogyakarta. Luar biasa. Sekolah pariwisata unggulan di Jogja. Yes. Jadi ini jurusannya pada zaman aku SMK. Apa? Ada perhotelan, Perhotelan, busana, tata boga, kecantikan. Cantikan kayak aku. Iya. Wis tau guru kita tau. Wes, Oh wih. iya. Nah aku dulu kan ambilnya kecantikan. Kecantikan. Di SMK Negeri 3 Klaten. Makanya kita cantik ini mergo kan juga ya kecantikan. Iya. Berarti ana pelajarane ya, Ces. Ada loh. Pelajaran apa enek ngon kecantikan ki? Ada apa jenenge anatomi kulit enek. Aku ngerti lah anatomiku tubuh ngerti aku Pri. Oh, anatomi apa? Kulit. Oh, kulit to anatomi tubuh. Loh. Lah nek kowe di anatomi lho kulitmu apik banget. Nggih. Jenenge Indonesia banget ngono lho. Iki kearifan lokal. Jadi Kebanyakan wanita berlomba-lomba suntik putih berkelihatan putih bersih. Bener. Ben kaya wong luar negeri. Ning nek aku kearifan lokal wisdom. Dadi kulitku sing apa iki jenenge berbatik iki biar tetep alami. apik lho batike teruntum. Arep ngarani tilas gudeg. Semoga SMK Negeri 4 menjadi SMK unggulan. Unggulan pastinya, amin. Mencetak generasi bangsa yang luar biasa. Nah, terus nek aku sih pernah sekolah perhotelan ya. Jadi Wes ya, tahu nek ya. dadi resepsionis ki ngene iki ra masuk. Terus Kenapa kok nggak masuk? Resepsionis itu aksesoris yang digunakan. Ya. Kalau perempuan je hanya jam tangan Jam tangan. atau cincin pernikahan. Oh iya. Nggak boleh pakai berlebihan. gelang yang besar, nggak boleh pakai kalung sing mondol-mondol. Anu nggak boleh pelihara kuku yang panjang-panjang. Oh iya, harus itu nggak tetap boleh, bersih. ada aturannya. Jarak 10 meter tamu itu kita sudah memberikan greeting. Entah angguan, entah sapaan, entah ucapan. Oh. Jadi Misalnya, 10 meter dari kita sudah body language kita sudah menyapa. senyum. Senyum. Dan senyumnya simetris. Nek Oke. kanan setengah senti, kiri ya setengah senti. Loh, Ojo kita Mana ukurannya?
Oh. Lah nek Jadi- wonge perot Ya nek wis beda ceritane, maksud diomongke sing normal ngono lho. Ibaratnya ki aja ketok mencep, aja ketok jedir ngono ki lho. Dan harus tulus. Tulus, oh ya. Tulus, jangan formalitas karena kamu bekerja. Kelihatan ya? Kelihatan. Oh iya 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 iya. Itu senyum yang tulus sama formalitas karena pekerjaan beda. Contohnya gimana? Kalau tulus gimana? Formalitas gimana? Kalau ini kan hanya packagingnya aja yang Iya, iya. cantik ya, Iya. aslinya kan busuk dia. Kalau nek sing tulus piye? Kok mak koyo wong kentir ngono lho. Kok nganggo ngewek? Lho senyume mah mari Bapak Ibu iya. Lho ngono tok Jadi- kok enggak ada nganggo geget lati. kalau memberikan informasi, Mbak Iya. Limbo Mak Cangik, misalnya nggih, arah Malioboro itu mana? Oh ke barat Pak, misal itu Ya, benar nih kurang tepat. kurang tepat. Yang Oh betul. iya Pak, di Malioboro itu nanti arahnya ke barat, kemudian di sana nanti ada pusat oleh-oleh dekat pasar Barengharjo, di sana kulinernya. Jadi dia satu pertanyaan tapi kita memberikan banyak jawaban. Loh, Kudu turah-turah ilmunya Iya, ya. jadi Berarti knowledge-nya itu harus luas. harus. Oh apa produk kita apa? Ya. Loh, makanya public speaking no kok penting sekali. Wow. Loh nyatanya aku kira cantik, suaraku ya remuk. Loh ini enggak loh. Ya public speakingnya, body language-nya, apapun kan sudah loh super duper tau ini. Mah kaya bego. Kayak saya diatur ke Mbak Elisa sama Mbak Elisa, dalang itu pekerjaan laki-laki Ya. dilakukan perempuan. Oke. Luar biasa loh. Sindia ini dilakukan Perempuan. pekerjaan perempuan tapi dilakukan laki-laki koyo kowe. Nyata Lah apa kabar dirimu? ya hamba juga. Nah, itu tak kenal maka tak sayang. Intinya Kak lintas Inces gender sama dia nih, Kak angkanya Mimi. ini. Ya, semua itu betul. Karena apa namanya? Walaupun kita mungkin kalau untuk di streaming udah familiar, Nggih. tapi untuk tamu-tamu yang hadir juga anak-anak SMK Negeri 4 itu belum kenal. Oh iya. Ya, saya juga memperkenalkan diri. Yang sebagai cangik di sini saya namanya Elisa Orcarus Alaso. Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Nah, ini yang sebelah kanan yang di sini, monggo diperkenalkan. Oh, saya perkenalan. Nggih. Iya, perkenalkan Bapak Ibu, adik-adik semuanya yang ada di sini. Nama saya Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Iya. Iya, itu ngemu tegas Ini Asma Kinaria Japa. Asma. Asma ini penyakit loh, Pri. Piye jenenge? Mbok, Sebuah nama mengandung arti. loh. Kok Kok Asma? tak bahasa Asma Indonesia Kinaria aja. Japa. Princess itu bidadari. Bidadari. Widodari. Bidadari kesleo. Terus Aprilia. Aprilia. Kuwi wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April ini mbak mulai ngeden ke November. Oh, ya November, ora. Desember, Kok suwi banget? Januari, Laran. Februari, Maret, April. Terus Sucipto. Sucipto putrane Pak Cipto. Oh bukan, Sucipto itu susune lancip mergo ganjelan boto. Jangan Mbak, aurat Mbak. Jebul kuwi to. Yang satu Suzuki. Suzuki. tegese. Jebul jarene susu jebul kaos kaki. Oh, mula kok Mas Kiswan ki untune entek. Itu kaos kaki to. Korban Beda. kok. Lah ya. korban kok mana hadap. Iya, terima kasih. Nama saya Princess Aprilia, Bapak Ibu. Biasa Terus- dipanggil Inces. Ya. Biasa dipanggil Inces. Inces. Terus yang tua ini siapa ya namanya? Diperkenalkan. Bukan yang tua, Mbak. yang vintage. Rodok ke belakang, oke. Rodok ke belakang. Heritage kok vintage. Agak ke belakang. Lah kan ke bawah bahasa Jawa. Ya, tolong Oke. dikenalin ke adik-adik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Mantasaring Widyawati Tetungguling Waranggono Mustikaning Kenyotus Tusing Pesinden Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga Inggi Pringgaling Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Apa ya nek artine Lek? Ana artine Apa itu artinya? Wardono. Piye? Waria dodone ra ono. Lah iki apa? Kanebo. Berarti intinya gini, semua wanita itu cantik. Saya kenapa Apri Daniel seperti pada dasarnya dia aja laki-laki bisa cantik, berarti sejatinya semua wanita itu cantik. Jangan merasa aku elek kayak ngono kulite putih, aku ngono kulite ireng, kayak ngono irungnya mancung, aku irungnya pesek. Kecantikan yang dari mana dulu yang diperlihatkan. Jadi harus percaya diri. Inner beauty. Kenapa kamu hanya memikirkan hidungmu yang pesek, tidak memikirkan telingamu yang genep, penglihatanmu yang jelas, kakimu yang sempurna, hanya karena hidung yang pesek? Kenapa kamu hanya memikirkan kulitmu yang
hitam tidak memikirkan jantungmu yang lengkap atau ginjalmu yang normal loh. Jangan hanya berkutat dengan satu hal yang tidak kamu sukai terus kamu kurang menikmati atau mensyukuri pemberiannya Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Tur meneh Le, ini luar biasa sekali loh. Mayoritas murid di SMK Negeri 4 ini wanita. Wanita. Aku dulu wanita Rainaga ya. Tapi Jadi ono cowoknya ini wanita-wanita hebat. Bu kepala nggih. Kepala sekolah. Bu kepala sekolah nggih, Ya. memimpin. Jadi wanita itu jangan cuma jadi garda belakang. Cuma dhisik kanca wingi saiki iso dadi frontliner. Frontliner ya apa? Anu garis bahasa Inggris. garis depan nih loh menjadi Oh. lah. Berarti garis Luar depan. biasa. Jek, Ini gojek. sebelum ke lagu, Nggih. Mbok Menawi, Ibu kepala sekolah Nggih, katuran prayogi. pinggah Nara. kanggo. Nggih, saged nyawiji wonten pepanggungan. Ya. Setuju nggih Bapak Ibu, adik-adik? Setuju ya. Nggih. Ya. Monggo Bu kepala lho, kebayake sudah Cantik. klop sama kita. Nggih. Monggo katuran Ini minggah loh, sama pepanggungan, ini. Ibu. Ah, Nyawiji. Beliau pakai kebaya kuning, kita pakai tretes kuning. iya, Mas. monggo Ibu. Bu Nur Latifah Hidayati, monggo. Terima kasih Bu. Matur nuwun. Selamat malam Ibu Bu Nur Latifah. Nggih. Nur Latifah dan Nur Saitoni Rojim ya. Bobito. Maaf Ibu, kita salamannya agak menjaga jarak karena kita lanang. Bukan muhrim. Bukan muhrim. Iya. Nggih. Ibu, ini suatu kebanggaan bagi saya dan konco-konco seniman. Sekolah SMK tapi di ulang tahunnya menghadirkan pagelaran wayang kulit yang luar biasa. Jadi akar budaya tidak ditinggalkan. Kemarin juga sudah ada pengajian, mungkin pasti ada event-event yang lain juga, tapi seni tradisi tetap dikembangkan. Menika luar biasa. Penjenengan mirsani antusias por pamirsa kados pundi Ibu? Bagaimana responipun panjenengan? Saya sendiri tidak mengira kalau ternyata banyak sekali ini Penikmat. penonton-penontonnya. Nggih. Sebenarnya ini tidak hanya dari siswa sendiri, Nggih. tapi kita juga mengundang warga sekitar. Oh ngaten. Oh, ngata. Ikut bersama-sama. Ketok guyup ya Bu. Nggih. Luar biasa lho, Le. Jadi sing ketumrapan orang warga Siswa, SMK Negeri 4 tapi Warga sak wetengene. Nggih. Dan baru beberapa dekade kita di SMK itu baru kali ini ya Le ya kita ya. Loh, luar biasa loh SMK Negeri 4 wayangan. Wayangan. Loh. Wayangan dan mengundang Mimin Apri. Loh, Sudah ayo. prima. Ngundang aku Dono. indiannya kurang rong tahun nengkas lah kayak gitu. Harapannya ke depan Ibu. Kami yang ke-50 ini, ulang Nggih, tahun yang ke-50 nggih. ini berharap semoga sekolah semakin maju Amin. Sekolah semakin maju. dengan kita membawa 1.900-an siswa. Wow. 1.900-an siswa. Siswa. Nggih. Ke 2000 ya Nah, Bu. harapannya anak-anak yang kita luluskan nantinya bisa menjadi anak-anak yang sukses, Amin. bisa bekerja, bisa melanjutkan kuliah, bisa juga berwirausaha. Ya. Bahkan mungkin bisa menciptakan lapangan pekerjaan Ya, baru ya Bu. Nggih. lapangan kerja tentu, karena mereka sudah dibekali dengan kompetensi-kompetensi untuk bisa berwirausaha Ngaten. Iya ya. dan membuka lapangan kerja. Iya, pokoknya Amin. sekali lagi sukses Sukses buat SMK Negeri 4 Yogyakarta. Nih, Ibu. Terima kasih. Ibu kepala sekolah Ngersake request lagu apa Ibu? Atau perwakilan dari Bapak Ibu Siswa guru? Ada yang Mungkin bisa adiknya. nembang dari siswa atau bapak ibu guru.
mungkin dari Pak JJ ya. Pak JJ suka wayang soalnya ya Pak JJ. Pak JJ. Monggo Pak, Pak. saya Mewakili begitu Ibu. kenal wayang baru sekarang. Oh, Jadi gitu. lagu-lagu tadi yang dinyanyikan itu saya baru sekarang melihat. Biasanya suami saya nyetel kalau malam hari. Oh, gitu. Tapi ternyata seni itu menyatukan ya, Ya, Bu. tapi setelah saya lihat langsung kok ini asik juga. Gitu. Oh, Ibu Berarti- kan belum pirsa wayang. Ibu genrenya mungkin berbeda. Apa? Ibu genrenya lagu yang itu loh, Lek. Apa? Semakin menyala. Pak JJ monggo mau request apa? Pak JJ, JJ. aturan naik ke panggung, Boleh, Ibu. Pak. Ah, Monggo. monggo. Cepat Mas Wahyu. Terima kasih Pak JJ sampun kersa minggah wonten pepanggungan nggih. Ngapa kowe? Apa kayak Raden Werkudara kae lho. Gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Nggih. Gimana Pak rasanya jejer sama bidadari? Bidadari dari surga. Terima kasih Pak karena Pak JJ sudah kerso naik panggung. Ini karena kita merasa mongkok apa balik mongkoki? Bahagia. Bahagia. Jadi Pak JJ bisa mendapatkan satu hadiah dari kami. Hadiah Ini apa, tidak Bu? bisa diuangkan dan tidak bisa dilupakan seumur hidup. Apa ya? Pak JJ hadiahnya dicium sama Lek Me. Engkang biasanya dempul mobil itu kan putih. Benjing dempulaken mobil. Oh nggih, mboten naming dempel Pak ngetapoli nggih Sat. Misalnya Mboten dicium mobil ya nanging ngodong-ngodong. Oh alah. misal dicium ya nggak di sini toh, Ces. Nanti kita di Edotel, Ces. Itu hotel. Ibu Kepala Sekolah, terima kasih atas apa jenenge? Kesempatan yang diberikan Kesempatan kepada yang konco-konco diberikan Laras sudah dan bergabung juga Elisa. di panggung ini. Terima kasih Bu, semoga sukses selalu. Sama-sama, terima kasih juga ya. Ibu. Sekarang saya tak mengeksekusi Pak JJ, Ibu. Silakan. Oke, terima kasih. Minta tepuk tangan untuk Ibu Kepala Sekolah. Bener lagi, Pak. Biung-biung dan bunga tanpa Pak Atos upama. aku sih ya Pak, hati-hati, hati-hati Nggih, sama Mbak kedua Limbo. makhluk ini. Nika jaler sedanten. Jaler sedanten. Aman. Hati-hati rumah sana nyatek apa piye. Nah, Makhluk. iya Pak JJ mbok menawi badhe Ngersakaken apa badhe nembang? nyalirani piyambak. Bawa utawi menapa? Ah mangke naik kula ingkang nembang jugruk niki. Mboten. Mbok monggo to Pak JJ. Mbok nggih. Ya Allah nek jejer telune nek wong Jawa ngomong pancuran kapit sendang. Apa pancuran Menika pancuran sedanten. Oh alah. J. Pak JJ requestnya menapa? Ojo cidro. Aja cidra. Mbok sing prasaja. Oh, mbok sing aja prasaja. cidra. Oh nggih. Kersa bawa, Pak. Duh kula mboten saged Anjir. nembang mangke jugruk sedanten. Oh nggih. Mboten menika kersa. Kamundutan nggih. Nggih, pamundutanipun. Siap. Siap mengke dipun pinangkani. Dipun pinangkani. Nggih dipun pinangkani aja cidra pamundutanipun Pak JJ. JJ. Ya. Sampun Sampun. niku mawon. Nggih. Matur sembah nuwun Pak JJ. Nggih kondur sami. Izin matur sembah nuwun. Mugi sedanten tansah gangsar. Amin. Paripurna. Amin. Sembah Nggih. nuwun Pak. Sembah nun, Pak. Aja cidra.
JJ. Ya, minangkani ya, Ces. Peminati saking Pak JJ. Aja cidra. Ning nggih mamerke suwatene di April rumiyin kersanipun bawa eman-eman no. Kudu didelokke. Ini kan harus dibuktikan saya melakukan pekerjaan laki-laki. Iki iso swara cara wedok apa ora? Dibuktekke. Laki-laki melakukan pekerjaan perempuan. Nah, kan tulen perempuan. Tulen no. Mas Wahyu ora nakal loh. Bude lagi pengen apa recovery. Telek. Mingkar mingku rengu kara Suantene di April saya napa mboten Bapak Ibu? Iki agak siswane urung kok gurune saya. Oh, menika gurunipun menika. Mangke. Oh, nggih. Karena marati siwi monggo busuk gitu. busuk kimin jeneng Pak Sukimin. Bu Kiki. Sukimin ya Bu Kiki kok busuk datangnya. Bu Kiki apa Bu Mimi Bu Mimi. Iya jenengmu ya angel men. Sinden kok jenenge Sukimin. Men. Coba nek jare Dwijo ki kaya Ayo jare guru. Jare Guru ki digugu lan ditiru. Kok sing ganggu konsentrasiku. Sinawong resmining. Ini juga penekanan. Ya, oke. Sinawong resmining. Wis sing ketekan kalau menjengmu. Resmining. Lekukan kecil itu memberikan aksen. Lakukan Aksen. Ibaratnya kebaya bros atau ibaratnya aksesoris itu aksen. Tapi jangan kebanyakan aksen ya. Ora ndase itu. Cek apa to kuwi? Ini body language. Loh nek nggak ada gerakan ya mbok nyetel kaset. Loh kan udah ada gerakan tubuh. Body language ki ya biasa wae ngono kok dadak ngene kok kaya sinden ayan. Baleni sinawung resmining gitu. Kejang. Kok malah kejang. Orang berusaha, orang lagi berproses kok keguyu. Loh, Jadi selama ini apa? orang hanya melihat hasil. Oka dadi wong sukses, Oka dadi direktur, Oka dadi wong kondang. Kamu tidak pernah melihat prosesnya. Jadi direktur ki dia direwangi poso, direwangi prihatin, sekolah ora sangu, direwangi kesel jak ngewangi wong tuane. Lho, kayak aku iki lho, suaraku untuk menjadi baik berproses. Jadi ini kisah nyata ya Kak Elisa. Ya. Kisah nyata dari Lemen berprosesnya. Ya. Berawal dari pengamen jalanan. Oh ya. Oh ini cerita nyata. Jadi Lemen dulu itu pengamen. Jadi serius iki. biar membuktikan ke penonton praktekno. Nah, coba. Karena membicarakan sebuah proses. Zaman kuwi ngamen. Proses itu perlu Aku kok ditunjukkan. merasa dikuliti toh, Jess. Iki Proses loh, kok. jas merah jangan melupakan sejarah. Sejarah. Loh, prosesmu dhisik kaya ngopo? Ketika loro lopomu. Bila engkau berbicara, lain di bibir, lain di hati. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Dikala kau dipercaya, lalu kau mengkhianatinya. Lalu kau mengkhianatinya. Itu munafik namanya. Itu munafik namanya. Jadi rutemu dhisik iki mbogem ya Lek Prambanan. Heeh. Bener iki. Jadi ini Cerita basic on true story. Prambanan, Oke. tapi sadurunge
misalnya kamu Bogem ya arah ke Jogja, sebelum kamu sampai Janti kamu sudah harus turun Tapi nek neng bis. neng bis karena Bisa. apa nanti Janti sudah ada pengamen berikutnya, jadi kamu ojo nganti ngerusak pasarannya konco itu Oh, tidak ada iya. aturan tertulis tapi seperti itu. Udah ada sendiri. Loh, biar ada peraturannya biar bisa towel. Sukanya towel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kan nih. Licin, lihat body mulus. Godane wong murid kan lagu pertama tadi kan bila engkau berbicara lain di mulut lain di hati. Berarti ki wong sing lamis, Iya, ingkar janji. ingkar janji, berbohong itu ya ora apik. Lagu Loh. iki ono iki mah ya ngono. Kening ki? licin. Kening licin, body mulus, tak tahan. Godane wong lanang ki harta tahta waria. Wanita. Wanita. Ya Allah, Pak. Waria ya sok godo lho, Bre. Lah mula ben ora kegoda, Hah? lebih baik Aku hidup mencanda asik. daripada harus digilir masa. Kok digilir Elisa? Apa? Kowe dawuhi aku ora sesuai MOU. Lah piye? Ora sesuai Memorandum of Understanding. Walah lah. Mimin sowan nang SMK Negeri 4 Yogyakarta, kowe nggo ayu-ayu, nggo primadona, nggo Sri Panggung. Nyatanya aku dipermalukan loh. Lah wis memalukan kok. Mbok Mau Sita. saya ngomong ke Bang Liyane Asep, dadi alem, aku dadi gandulian. Ora lho. Ayo Ayo ceritake proses loh. lho rungokno. Piye? Ceritake prosesmu ini bukan hal yang buruk. Oh iya. Karena biar bisa menginspirasi. Kristalisasi keringat. Menginspirasi para Oh, siswa. Jadi semua itu butuh Proses. Kaya misalnya ono dadi MUA kondang sadurunge ngabster sih. Ya. Dia belajar dari ibaratnya. Jadi nek Jadi gawe alis, Nah. kok angel, itu kan proses Nah. gimana kamu membawa caranya biar kamu bisa dan lihai. Oh. Caranya arep praktek golek model kok angel lho. Ya enggak ora oleh ngeluh, itu namanya proses. Proses. Kaya aku dhisik sadurunge dadi marketing hotel, aku ya tukang ngosek WC 15 ben esuk. Weh. Toilet pancen anu sik dadi housekeeping sik, dadi dadi rumboe sik, bar rumboe terus dadi doorman, buka Ya. pintu sing hotel Wah, kae. rekoso ya. Rekoso. Mula kowe terus pindah neng bank. Heeh lah ya. Bang Jo. Darak keluar muda. Ayo bawane tutup. Ya, bawane ditutuke. Mereka karata karantinenya. Kok dadi apik suarane? Luho. Kok didoke bareng mike? Teknik miking. Oh iya. Jadi harus Kang tumrap neng tanah Jawa agama ageme haji minangkani pamuritan Pak Cicit no. ya kayak Ojo- lagumu mah ya le Apa tuh? aja cidra mau Oh iya. Mbak sing prasetya hati citra munda atiku yen seliramu tansah citra iku ra prayoga Ya sing
Sri Ramu Dora Jujur aku timo-timo mundur nanging ya Garapane iki mau jos tenan ya jos gile. Wes jipinan. Dan luar biasa tenan. Wah ya wis tak ketemu nih. Spontanitas ya dadi lho iki mau. Iki jenenge energi positif sukaku memancar go kanca-kanca. ending sak ciptaning dadi. Lah ya iki. Iki ending gesut ya iki. Luar biasa. Mbak Inces, Nggih, gimana? Menika akan saya berdirikan Mbak Ayu Purwa. Kita akan bawakan lagu Jawa Barat ya. Oh iya. Mbak Ayu Purwa Minta Lestari. peloknya. Dek lagu Jawa Barat. Kok Jawa gitu. Barat. iki beropo? Jawa Barat. Monggo Bu Ayu. Ya. Gunung Galunggung ngono kuwi ayo Mbak Ayu ini kita akan membawakan nuansa Jawa Barat kita persembahkan untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta. Coba Mbak Ayu ya. Sing Jaipong kula kalian di Apri nggih. Yang Jaipong aku sama di Apri. Oh. Iya dong, nanti bertiga sama Mbak Ayu juga. Ini kan panggungnya luas sekali ya. Iya. Mau ikut Jaipong? Saya harus mobile ke sana Harus, kemari. ya. Iya, blokingnya harus Ya. tahu. Alah. Cek weton ngendi to iki, Mbak? Gembira Loko. Orang kok lem mental banget. Maksudnya jangan stuck di situ aja, panggung yang seluas ini kita maksimalkan. Iya. Blokingnya lo. Penonton audiens yang say hi, bisa say hello. Ya. Studio 1, studio 2, studio Nek 3. nyawang yo bayar lho Mas. Wah, Mumpung gratis nek nyawang bayar. Maksud aku ketek. aku ra ngomong kok. Ayo Bu Ayu. Yo, Bu Ayu. Gunung Galunggung kabengkur Gunung Sumedang ketuncang Telaga Sekawayana Pak Kisban ki nek bojone bawa mbok direbapi apa piye ngono lho. Mendukung sebagai suami. Nah, aku Sebagai kira tau suami. njaluk kok ya ngono ki kesadaran kok ya kudune. Pemerkutane ana awakmu ya ngono ki biasane kok ora lho ora ngono kuwi lho. Lah piye kan cemburu. Hah? Arep cemburu. Ah, cemburu kok kuwi lanang. Ora apa-apa, Mas. Bisa pane? Lho, bojomu lho, Mbak, aku ora marahi lho. Mangkel. Talaga Sekawayana
Juli kon melu. Mas Olingin melu. Pundung turis sungkur lana sungken. Aduh. Akang Sukimin. Iki Bali udu timur tengah. Kok Bali Sunda. Tarim tari Dilanjutkan lagu Bajing Loncat. Bajing loncat kok baji loncat. Lah ya iki kok bakal kuwi. Kok banjir. Mbak Ayu di tengah Monggo ya. Mbak Ayu. dipadake ngono lho Lek. Ngapa kok ndredeki ngopo iki? Paus ki yo sing apik ngene iki lho contone kok Malah kok ndredeki lho wong Apa Lek? Tolong kecepet. kecepet kok piye? Es buyuten lho. Karang ya. Ya ora Paus. Suwek apa? Ayo.
Ayo, matur jan. nuwun. Ana sing ngombe. Langsung ambruk iki. Kak Mimin aman. Wah, sekarang yo Aman Mbak. Biasa pramainan Capek. pos. Hari sese rametu toh. Iya, Kak Mimin sama Kak Apri boleh duduk dulu istirahat nggak apa-apa. Oh, Ada boleh, pamundutan dari Mbak Linda di Singapura. Ini pamundutannya Tiwul Gunung Kidul sama Kembang Rawe. Ya, Mbak Oriza sama Mbak Saras boleh maju ke depan. Yo, spotnya kanca-kanca. Yuk bareng. Kaya wapi. Ya, selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Yeay, Mbak Elsa. selamat malam Mbak Saras. Selamat malam Mbak Ya, Elsa. Mbak Oriza Widyasari sama Saras. Daunnya apa Saras? Saras panjangnya? Saraswati Meyana. Saraswati Meyana. Pamundutan Tiwul Gunung Kidul sama Kembang Rawe. Asik. Milih. Oh, Mbak. Oh, Kembang Rawe mawon. Kembang Rawe ya, Sik. berdua. Oke. Sik. Kita persiapkan Kembang Rawe. Kiko Mbak Tatin nih saya tak mbu Keri. Timbu. Iya. Mbak Tatin. Ini kita kasih dulu untuk Mbak Linda di Singapura. Jadi yang nonton streaming itu kan nasional maupun internasional. Oke. Jadi saya juga menyapa untuk teman-teman streaming EFC, PWKS, terus Sobat Ngebiar, PKWL. semua penggemar-penggemar PKWL, semua penggemar-penggemar yang nonton dari via streaming. Ya, terima kasih setia. Oke, Kembang Rawe corone alus bae dangdut, Oke. dangdut alus-alus tipis-tipis dulu ya. Oke, Bersama Minangkani. Mbak Oriza dan Oke. Mbak Saras. Monggo. Yo. Ayo, Mbak. Jiwa lan kaji, jiwa lan kaji, jiwa lan kaji pokok belok. Pak ame-ame delalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu, susu rasane enak tenan, susu rondo rasane rasa pino. Maju cantik, mundur cantik, maju cantik, mundur cantik, maju mundur, ayo ya. Asik. Gak usah balik wiwitan nek longgo jejer saben dinane Saya suwe saya suwe bareng
jejer nyekel tangane Banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe Ritane wong seneng anunggal sabale Lenggah jejer saben dinane Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Banjur ngomong mas aku tresno kowe melati digawe lara melati agawe larane ati kambang kecoba atiku gawe bingung kambange mawar tresnaku wis tresno ora kenongko sebrono Norah cek kanggo para wanita kembang rawe iku maribasane tinimbang rape luwih seneng tunggal sabale kok jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno kok jejer saben dinane banjur ngomong mas aku Kembang rawe pertamane dangdut enak ngono. Iya baru ki. Yo ya apa nek sebelahku iki. Angger wis anting sing senggak. Antara vokal sinden karo senggake anting iki mbuh we perbandingane. Banter senggake. Ya, ini tadi kembang rawe dari Mbak Saras dan Mbak Oriza. Dan kita akan tampilkan ke muka seorang
bidadari kayangan yang bernama Tatin Lestari Handayani dengan tinggi 159,5 cm dengan berat badan sikil pupu kiwo 20 kilo, pupu tangan selawe kilo. Orang mbak aku kancam mbak. Yuk Tatin Lestari Handayani, moga kencang-kencang disupport. Ya iki kan kembaran, iki ono Elisane kok. Oh ngono. Malah ayu kuwi ya. Lah ya kandhane iki lho kiteke ungu. Kitek momo iki saiki. Kitek ungu ya. Lambine ya ungu. Jame iki, jame padha ora? Jame rada beda. Beda iki kotak. Ya, selamat malam Mbak Tatin. Selamat malam Mbak Lisa. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat lemu. Ayo. Kuwi wis mesti. Kuwi ciri khas. Ciri khas. Sing aja nganti ditinggalne. Kok nek aku cilik dadi itu Tatin Nah, didot ya. kok marake do pangling. Oh iya. Menyapa dulu untuk semuanya sama mengucapkan selamat kepada SMK Negeri 4 Yogyakarta yang ulang tahun ke 50 tahun. Kaya meso oleh jatah ya aku. Yono jetono amplope Oh, iya. saka dalange dhewe. Terima kasih nggih Mbak Dalang. Iya, Mbak Tatin makasih sekali. Selalu mengajak diriku setiap kamu pentas ya. Iya kudu no. Iya. Kita kan kanca ya. Kanca. Nggih pokoke nderek mangayu bagya, nderek ndedonga kagem SMK Negeri 4 Yogyakarta, semoga semuanya tansah pinaringan sehat nggih, berkah barokah kagem sedayanipun. Semoga siswa-siswinya yang keluar dari SMK Negeri 4 ini semoga langsung mendapat pekerjaan Amin. yang berkarakter. Iya, contohnya kayak aku berkarakter. Tatin ki karakternya lemu. Nah, besok sampe ngerti. Ya contohnya ini setiap perhiasan manten pun anu itu karakternya Mbak ini karakternya Mbak ini yang nek mripate rada apa jenenge rada tajem mungkin ciri khasnya Mbak kae kan gitu kan berkarakter seperti itu. Ya sing dibutuhke kuwi. Dadi nek carane make up barang ya duwe karaktere dhewe-dhewe. Saiki sing jenenge MUA saking akeh MUA. Nek kan duwe portofolio MUA iki kaya ngene iki hasile ngono kuwi ya rada angel. Berarti sing dibutuhke berkarakter kuwi ya ciri khas. Mempunyai ciri khas masing-masing ya pamane dadi apa tata boga ya iki ciri khasnya gawe panganan sing oh nek ciri khasnya kono kae iki panganane sing iki. Oh iya. Begitu. Carane nek Gunung Kidul iki panganane apa? Apa? Tiwul. Gatot tiwul. Kalau di Kulon Progo geblek tempe besengek. Apa? Tempe besengek. Kuwi tempe apa? Tempe besengek kuwi tempe sing wujude ireng. Tapi rasanya gurih. Anu terbuat dari bengok. Bengok itu sejenis koro. Oh iya. Dadi ne kuwi ana putih-putih santannya gitu. Ada putih-putih santannya itu yang dari Kulon Progo. Kalau dari Banten apa Mas? Tolpet apa? Tolpet apa tolpet? Adrem. Oh ya. Iya, itu adrem. Yo, dewe-dewe ya, Mbak. Dewe. Iki kok aku ngetik dewe iki piye iki? Oh ya, engko tak teke sekalian yo sama Mimin Apri ya ta. Lah iya, ayo nyambut gawe. Ayo ngadeg meneh. Kemarin wis cedak karo Mas Kesan yo wis ayem tentrem. Nyanyi bareng sik yuk. Gandem lincah. Arep piye Mbak Lisa? Gandem lincah pring tutul ngisor wit ya lho. Oh nganu warung pojok. Warung pojok. Ayo nyanyi bareng. Malih apa warung pojok? Sepiro to? Slendro. Slendro. Arep celuk apa buka apa, Sa? Gandem lincah pring tutul ngisor wit. Ae warung
kangen-kangenan. Wis kangen urung karo Mbah Imin? Loh, kowe jane kan gengi ngarep-arep Mbak Tati. Kangen karo Mbak Tati. Selamat datang di Yogyakarta. Terima Rasakan kasih pembalasan. sapaannya, semoga tidak hanya di bibir saja tapi tulus sampai ke hatimu. Ya saya memang tulus. Bojone. Bojone. Iya. Butulus. Butulus ya. Wah, biasanya muni bulus dah. Aku wis hafal loh. Siapa ya? Mbak Tatin kok wani ngedeki aku dikani-kani ngerti ra semelang kamu drop. Enggak. Kenapa harus Enggak drop? semelang kamu mentalnya down gitu enggak ya? Enggak lah, aku kan wanita beneran ya. Wanita tulen. Kirain, Mereka Nek. palsu ya. Kirain nek drop melihat pesona aura positif pada diriku, kamu drop. Tidak lah. Lek men itu mentalnya jos. Jos. Soalnya mentalnya di belakang, jadi jos. Mental kok di belakang ini mental Belakang apa? ini dia maksudnya. Terbelakang. Masa keterbelakangan mental. Aku mikir. Ya Mbak, iki ana pamundutan. Apa itu? Iki fragmen cilik-cilikan. Amin. Kita akan mengenalkan sebuah dongeng untuk anak-anak SMK. SMK. Karena saiki wis jarang ya dongeng kuwi kita alami dari generasi mungkin dari Kak Mimin tuh tahun berapa, kelahiran berapa? Saya 77. 70-an, 80-an dan 90-an. Saya 90-an. Iya, iya. Mbak Tati 90-an. 80-an. Nah, yang 2000 ke sini itu kayaknya udah jarang Nek mendengarkan. dulu kan berimajinasi Nah, gitu ya. Sekarang kan dongeng-dongeng zaman dulu. Nah, iki ono pamundutan. Nggih. Iki pamundutane fragmennya judulnya bawang merah bawang putih. Kelingan ora ceritane. bawang merah, bawang putih. Bawang merah, bawang putih iki sing bawang merah disio-sio ngono ta ya. Bawang putih nulis di Oh, sio-sio. putih. Bawang putih disio-sio. Dadi engko ceritane iki kaya nek drama Cina lagi nganu to. Lagi booming. Iki drama Zacin. Jawa ya. Jadi kowe CEO ne. CEO. Heeh. Iki kok diceritakan, ngono, diceritakan Mbak Tatin sebagai ibu bawang merah. Bawang merah, bawang putih, bawang bombay. Ah. Lah gede. Mbak Tatin dadi mboke ya. Mukanya antagonis banget ya Tatin ki. Jadi aku bawang merah. Merah. Iki Kae mbok ne. mboke. Iki bawang putih. Bawang Bawang putih bawang iki. putih Bawang putih. mimin sing nelongso dhewe. Bawang putih rada besem tadi. Bawang kelawu ya. Bawang klawu. Iki ceritanya bawang merah bawang putih. Bawang merah, bawang putih. Aku sebagai emboknya. Mboke. Engko ceritane popok bruke Kelly. Atau bawang putih dhisik, popok bruke Kelly. Terus mengko diseneni karo ibune karo Mbak Yune. Ngono. Disio-sio. Iya. Bawang putih disio-sio. Oke. Oke, kacarita bawang merah, bawang putih lan ibu ana ing apa desa apa jenenge? Dadapan. Ya, monggo kanca-kanca. Jane ket mau ki bawang putih ki wis teko apa durung ta, Mbok? Lah ya ngembok wong ya adik-adikmu dhewe kok ya ora ditindang Nyambut ngene. gawe ket para esuk kok sayane ra mulih. Jane lek diombahi ki apa jane? Lah mbok kok kaya mbok disusul kok piye ngono lho. Ya kowe kuwi sing dadi simbok iki kaya ngapa? Karo si mbok kok malah ngakon-ngakon. Belonen anakmu kae. Loh, maksudnya piye kan kowe iki tak kon goleki bawang Simbok. merah. Bawang putih. Prantane bawang putih. Kalau menungsane teko. Mbak Yu bawang merah. Lungguh. Kok sik tak Badhe matur. Ket para esuk ngantek sayane ngombahi ora rampung-rampung jane lek mbok ombahi apa? Lah iya ta ya wong ya ket mau lho. Ket Ket sama mau lho kowe. lah ya iki Ket menit mau lho kowe. Ket mau lho. sing dikumbahi iki apa ngono lho. Wah, Tutup, puas aku. tutup. Oh, Mbak Yu bawang merah. Simbok. Piye? Lek kula ngumbahi jane pun rampung ket wau. Terus kok Cuma- lagi saiki mulih? Dumadakane nyampun dukoringe. Mampir iderne ndi kowe? Kok ngaider Mbak Yu. Apa dukorin Mbak Yu aja ngono kuwi to. Ya ngomong aja sih wis kok ngendi ngono lho. Ket esuk lho kowe bawang putih. Mikir kok. Puas aku. Lek kula umbah-umbah pun rampung, napa-napa pun rampung. Ning kasunyatan wonten saperangan ingkang ical, Mbok. Sing ilang sing gondone sapa? Belenono. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya ki? Sing ilang apa? Iki kan ilang. Nek senenge nang kali lah, goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical.
ical Simba. Kae ta ilang ki mbok kepiye ke? Ning ngubah iki piye? Ngantos dangu kula mados dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye ta bawang putih? Wis tak kandhani ceplok. Lah Mbak Yu bawang merah ki lho. Paribasan gawean ngomale nandangi aku resik omah aku masakku. Upama nganti ana samperangan sing klaru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli apa piye? Hah? Lah, Kowe iki barang-barang sing marane aku le tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popokan brok menika saged kepentemu ngoten lho Mbok. wani kowe karo si mbok wani kowe. Goleki nang endi? Kowe iki arep goleki nang endi ning? Karo wong tuwa kok Rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. aku dong ngereng ngono bawani luwih tuwa iki. Dramai bebas. Oh ya bebas. Harus penjualan. Mana ora gelem goleki ku. Kowe kok dadi ngono kuwi piye? Dake. Anjaluk bela sapa kowe? Ngerti ya biyen tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe pados bela nanging kula badhe budidaya kasembadane kula ngupadi popok kalian bro. Kula nyuwun pamit badhe goleki popok lan bro Simba Bayu. Yo, gimana aku lho, Mbak, kaya mengkono. Mayae, Ya kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe mah kira ya takon nututi to, ben ora amri ben ora keli kira ya kowe mah takon melu ngono lho. Melu bawang putih. Kon kuwi dadi gaweane kono kok kon gaweanku. Ya tidak mau. Lah ya kowe kira ya nek men ngetutke rak ya ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe men ngetutke ndelok wae rak ya ora apa. Mbok wis kesuwen mbok diendrem ae to, Mbok. Nah, aku nek kait mati kait diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Ya wis goleki. Golek ana mana? Bawang putih. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran, guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simba ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sansio dasio marang aku. Aku gak nyun pirsa. Bapak-bapak sing lagi Ngedusi, guyang ngedusi jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Oriza. Jarane milih Oriza. Wong popoke ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane inces. Kok Simba ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ku ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Dadi jaran iki. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Paman sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang lho. Nah, rada ngono. Wo, jarane lanang. Man paman sing guyang jaran mriki wau napa-papa berok kali popoke limaran kesulaman beruke cengkir gading kirukiran. Wis apa, Nduk? Wis apa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani Simba kalian Mbak Yu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah popok kalian broipun kok ical mbok menawi
paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika Kelly napa dos pundi paman? Wah, jan. Ah kan bagus sikile. Iki ora ngerti, Nduk. Bicarane kaya Iki jan. jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa bro kali popoke limaran Yesulaman baru bawang merah nyonya karo bawang putih Digoleki jebule ning kene kowe bawang putih. Tadi darah. Sek, Mbak Yu Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. ora penak-penakan Mbak Yu Kok kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran iki ngerti apa broku Kelly apa ora ngono lho Mbak Yu Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? ora seneng aku takon nemokke apa karo bro orang lho Mbak Lah ketemu apa ora? durung ketemu Mbak Yu Piye kok ora ketemu? Wes to. Mbok iki do ngopo to? Kuwi lho adikku. Jarani menengo. Jarane menawa tak samplo kowe ngomong. paman ora ngerti apa bro apa Kelly ning kene apa ora Mbok saiki beruke digoleki nang Broloko apa-apake golek nang toko apa-apa. Jarane kok ngombe. tak tekon karo Nini sing mususi ya Tekono Nini sing mususi beras ya sing dadi prastiwi Nini sing Ayo rene kowe. mususi Kowe rene. mriki napa wonten apa bro Kelly popoke limaran Yesulaman geruke cengker gading kira-kira Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi Piye? Ana apa? panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos apa kalian Brok Kenter wonten lepen menika Nini Aku ora weruh. Ora weruh. dan wonten mertos saestu wae etok-etok ora ngerti Anane ning popokku gelem po. Wis reget karo berokku lho. mboten menika kagunganipun simbok kalian Mbak Yu kula kok bapakipun lajeng brokipun napa anu napa cengkir gading kurukiran ngoten menika Ngono aku wis lewer ora gadeng. Piye gelem ora? dados Nini mboten mangertosi Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh ora ana sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura Ora ana ngapura. Pratasan ibu Ini sing jenenge maling kudu dikucuti. Kucuti nang ngene kok dadi maling iki. Maling iki lho. Mbok iki malinge mong tolong diajar. Kowe maling to? Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jangan lho nah. Es ora bawang putih-putihan ora bawang putih-putihan lah ngapa saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah bawang putih kowe bawang putih geni kok sok cantik kok aku lho selama ini kontrani ayah aku lho blek penderita Lah piye? kabeh wong lho aku seolah aku bosok rupaku elek aku dadi rekoso terus Neng kowe pancing paling seneng ditumpaki jaranmu seneng to? kok aku nyaman mau Wong edan. Sol iki ya doyan ya. Iki. Aku
Aku dadi Kowe dadi bawang putih. Diwalik iki ceritane. Oh. Ya, diwalik. Iki mbokne, iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. Aku yuyu kangkang. Oh, ora beda cerita. Iki ra ono yuyu kangkang kok mah yuyu kangkang mandi lumut wi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin tau ora teko-teko ta? Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih to yalah kowe saka ngendi tondo? Mbak. Iki kok ya kita anteni. Aku Anu mau kok suwe banget. cepake jangan nih. Cepake segone karo wedange mau digorene iki mesake bawang putih saka kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki saka kali mesake ngelak-ngelih ket mau urung teko, lagi wae teko saiki kowe cepake kono lho. Cepakno. Aku bawang merah anakmu. Iya kowe anakku ning iki mesake bawang putih lagi saka kali. Kuwi menus bawang putih. Iki iki ra ya mesake. Geseken. Geseken. Iki Mbak, kok aku digecek karo bawang merah ki piye, Cak? ono pikirmu itu. Ora, tak tekon. Kowe kok mulih ngantek saya niki komplit ora? Anu sing kumban sing tok anu. Ora, kowe rasa anu komplit apa ora? Kok tuku meneh ra apa-apa. Iki sing iki wae. Anu iki gawekno wedang. Iki peta ora sesuai skenario iki. Lah piye to? Dadi bawang putih telani ayah, bawang merah ora dibela. Mbak. Kowe tak Aku kesel ngombahi ngantek apa-apaku medhok lho. iki kena kono wae kon ngombahi kae lho. Aja aja. Kuwi iki konen-konen juga wedang konen ora gelem gajul ora apa-apa. Wes, ora bawang merah tapi ra sudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wes ora toprak-toprakan. Ya sing-sing ae. Wis, ape anu wae. Lah piye to? Ya dadi jaran. Gak, Ya. gak aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, Iku aku lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Keswan, Bu Prastiwi, Mas Solikin. Iki wis Apa? lho. Wes. Lewong kok tak kok bayaran iki khusus sutradara iki. Yo. Lewong rame-rame yo. Oh, Prastiwi. Bos. Iki kan ngopo ini? Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget. Ayo kowe. Bos. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Jarane. Bos. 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 Iya. Aduh. Penak ya, Mas. Iya. Yo. Bojang ganong. Iki celeng. Wong bagus dadi laku. Nggodho ati. Rinsen
Yo. Ayo yo. Ayo yo. Suwengan kongenteni. Liwanganatiku antok jampi. Yo. Mantap. Dadi ati nyawiji. Natyen apa tak lakoni. Yo. Iki nek kaya nang kene kan ana jadilan to, Kak. Iki dadi nang jadilan dhisik pentul tembem ngono kae lho Oh, iki. Padahal tembem jadilan iki celenge sijine apa ning ngono kae lho sing cok ngene-ngene iki kae lho, Mas. Penari gep-gepan. Apa jenenge? Mbok dadi siji. Lah, Loh, dadi siji kok kemeruyuk ya? Wis seneng nek kemruyuk ra ketoke. Iki ceritane nak apa jenenge bujang ganong. Ah, bocah kandang lanang iki kono. Dadi rasa nggo topenge wis pas. Lah apa? Apik po. Mangga Bu Pras, Mangga ayo, Nduk. Nduk Pras. Nduk Pras. Nduk Cahayu e. Sabda pendeta rantu. Satya ing sisiku. Tresnaku bakal kinawa mati. Yo. Yo. Pos kaya boneka ngono kae lho. Pos. Pos. Mas Keswan piye posisine? Solikin piye? Bu Pras? Oke. Apa? Kok gaweke anu wong tuwek-tuwek lho kok kon pos kok. Yo, Mbak Tatin celuk yo. Turut iki bayaran lek ketoprakan. Ayo bayaran jejer. Turut. Mas, Jejer sih Mbak Tatin, Bu Pras dhisik. Oh, Bu Pras dulu. Ya. Bu Pras dapuke napa wau? Dapuke napa? Aku Heeh. Dapuke? jaran. Dapuke Jaran. Ni
Nini. Nenek-nenek. Nenek-nenek ya. Nini musuh Nini siapa? iki wangune Meetingnya dadi nenek. abang kok biru. Pemeran pembantu. Abang, oh iya. Tua kok. Abang. Musuh Wah, sih. bayaran. Ya, Dapukmu aku dapane dadi wong tua dadi mbokne merah karo putih. Oh iya, angel ora? Angel banget. Oh iya, satu. Oh iya. Ki mau dapukmu apa? Sing molo bawang merah. Oh iya. Bawang putih. 150. Ya Allah, lo marah-marah ya bayarane gede. Kowe apa? Aku bawang putih sing Oh, terani-ani. sik tak goleke. Aku sing terani-ani. Sing apa? Aku sing kena KDRT lho, Mbak Elisa. 3.000. Apa iki? Ra umume wong. Mbok ra cekel-cekel piknik ning laose tekan aku dikai 2.000 tok. Ya, satu. Terima kasih. Iki. Kula Bu. Oh, apa tadi apa? Iki lek ngosek, jaran kurang resik, Mas. Guyang jaran Guyang jaran. kepengkal. Oh, kepengkal Kepengkal loro. Oh iya, dadak Dadak ini, Mas. nambahke. Oh iya, 100. Wah, jan. Ah, iki apa kowe? Iblis kuwi. Dadi apa? Soal dadi apa? Letonge jaran. Dadi apa iki mau? Jaran. Ora ngerti aku dadi apa. Jaran yo saya. Dadi letong. Yo sakene. Wes nggih, matur nuwun sedanipun. Oh, bayaran. Wes Kak Mimin, Kak Apri. Nggih, sekar gedung. Dalange Walah iki dalange ra. malah dalangan pit. Nuwun ya, Mas. Matur nuwun matur pati pangapunten, Bali Pematrangi. Ya, satu kata dari duo sinden buat SMK Negeri 4 Yogyakarta. Semoga SMK Negeri 4 tetap jaya. SMK Negeri 4 Jaya, jaya, jaya. Antarengkang sekar gadung lawan kembang menur kang ismu aruh winur lan ayat-ayatan kati kusuma mangambar arum warga kusing tupaku melon kelon hamor meko ler kusuma kang membo bathara duh yayi garwaning sun teka teman sira yayi apa dosaning pun kakang sira yenggal agres katingaren yayi duka punapa to sira hamong kalih Gancanging carita galising kang munggil kawi Raden Pandhu sampun kasembadan boyong Dewi Kunti